الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وانتم ايه Bintang meniko wonten ing sonten meniko dalam keadaan sehat wal afiat. Muga-muga sehat wal afiat lan nikmat Islam wal iman saged tetep kita kita langsung dateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Selawat salam kita sukatur dhumateng ngersanipun junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita ajeng-ajeng syafaate inggih wonten ing sinten kiamat. Aku menunggu aku nikah ingkang dipun lakang ajeng dini kemancan sekalian di dipun parwal aku nikah angsal dan Allah lan angsal dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maju kiporo guru-guru dari pondok pesantren Dharma Pasisi Guru Podokaton mengucapkan alhamdulillah atas undanganipun sahibul hajah dateng kita lawan mau sholawat ikun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muka-muka barokah sholawat nang Kanjeng Nabi niki kemancan dibarengi panjang umure, dibarengi sembah rezekine, dikarunai putra putri saleh salihah. Amin ya rabbal alamin. Piroh kualitatilah niki nalika wonten pondok wonten madrasah Dharma Pasisi Ulum Podokaton niki dados tanggung jawab dipun bangsulaken didhateng tiyang sepuh kalipun dingin ananda sabira iki dipondokaken dipun sekolahaken kersane angsal ilmu muga-muga ilmu ingkang dipun peroleh saking pondok pesantren Dharma Pasisi Ulum Podokaton dados ilmu sing manfaat lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Nurut datang tiang sepuh kali nurut man waladaka wong sing nganakno sira wong sing lahirno sira matur ananda sabira niki mari kok ana omah dadi kewajibanipun bapak. Baca sabira niki dadi anak sing nurut iki jenenge nurut nang wong sing lahirah pancen nurut budal mondo kirang taun nah sakniki teng bapak ibune nurut nang peraturane guru nurut nang peraturane pondok pesantren cek dadine ilmu ne manfaat. Lah terus ilmu niki nek wis dioleh iki ilmu nang Gusti Allah iki ilmu nang Gusti Allah lah saiki digawa muli ilmu ne nah kan ya digawa muli iki kudu dilakoni nek sing iso kudu dilakoni. Apa-apa sing diterapno nalika pondok pesantren sing api jagalah nama baik pondok pesantren. Jagalah nama baik madrasah Dharma Pasisi Ulum Podokaton. Jagalah nama guru-gurumu yang mengajar di ketika di dalam pondok di dalam madrasah Dharma Pasisi Ulum. Ja'alana Allah wa iyyakum mimman yahtadi syafa'atah wa yarju rahmatahu wa rahmatah. Allahumma bi hurmati hadha an-nabiyyil karim wa alihi wa ashabihi sabiqin ala manhajil qawim ij'alna min khiyar ummati wa sunna sinatana bi manhaji wa rusulihi wa ajina mutamassikina bi sunnati wa qawli wa minna ala hudihi wa jama'ati. Allahumma ja'alna minhu awwal ma yarjuha وارحمنا يوم يشعر ولا يبقى ترحمها. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنه ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عن مقدرتنا. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا توبه لذنوبه
بسم الله الرحمن الرحيم.
Thank you.